Pah hatiku jan lara tenan Mbah iki, Mbah. Piye? Aku ndek entah ditolak pacarku, jan pah lara tenan hatiku. Ngene. Kowe poso Senin Kemis. Terus sesuk tak warai nggen aku. Pacarmu gen kindel karo awakmu. Nah, Tak warai ngene. Assalamualaikum salam kakang kawadi ari-ari kaki amung nyai among jabang bayimu iso kintil karo jabang bayine. Sapa jenenge pacarmu? Fatimah. Gen kintil Fatimah gen kintil ning awakmu ngono. Tapi poso dhisik, poso Senin Kemis. Iya. Ngono terus ya tak waring ngono kuwi. Priya apa awakmu nek? Ya ngono kuwi carane. Wong wedok ki penak. Sing penting ki awakmu sregep, duwe duit meneh wis lah penak. Ora usah susah-susah. Dinyek ra apa-apa sesuk wong wedok muni melu kowe. Ngono kuwi lho. Ora usah susah-susah, ora usah dipikir. Kaya Pak Wondo lho, wis lapang dada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan di kesempatan malam hari ini Cambara Channel berkunjung kepada salah satu siswa yaitu Mas Jeb. Kebetulan beliau dulu pernah mondok di Pondok Sirajul Thalibin, dan di pondok sana mungkin baik dari sekolahnya ataupun mondoknya mungkin punya cerita-cerita misteri dan pengetahuan umumnya. Mari kita mencoba tanya jawab dengan beliau, mudah-mudahan di tanya jawab ini bisa berguna bagi kita semua. Assalamualaikum Mas Jeb. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulai mondok teng Sirajul Thalibin tahun pinten, Pak? Ya arah-arah ini tahun piro ya? Kabar SMA kae. Oh, Sekitar tahun 92. Kuwi sebenarnya aku kok mondok ki ya. oh. Nah, dulu iki wong ning daerah Pangrejo, daerah Kiwa Tengah ini pokoknya sing Islam kene iki urung tak berkembang. Ini memangnya iya. Nyang kono kuwi nyantri duduk kaya-kaya mondok nyang kono. Nggih. Termasuk kaya dene Dong Bunder, Panarum, Sentul sing ado-ado ngono kuwi kuwabe ki mlompok nang niku. Katae pinten Pak sebenarnya? Wah akeh. Jan akeh arae. Baru Sirajul Thalibin niku berkembang. Akhire yang kaya dene yang iki Prampalombo dhewe, Pangrejo ngerti dhewe. Terus yang Sentul ngerti dhewe. Niku kanca-kanca kula ngoten niku. Dadi yang kono ki ngajine niku diarani ora mondok ning karo ngajine wong pondokan iki padha.
Sampean ngaji teng mriku niku pun pinten taun mawon? Arek-arek pinten taun? Ya lah sing yang main baru niku mulai awal niku ngali telas pelajarane. Nggih. Niku telas terus ditambah. Mare aku terus melok-melok main ustaz. Nggih, nggih. Ustaz sing sakirane niku Nggih. ngalim Nggih. kula eloki. Nggih. Kula eloki. Kaya ini Pak Thompson main tambah lomba Pak Yai Januri. Nggih, nggih. Kaya Pak Kiai Kamti sing ngendengan Nggih. bisa eloki. Jadi tapi kok balikin iki niku teng pondok kono kuwi, pondok baru kono kuwi. Pengalaman-pengalaman kuwata sing di pundhune napa mriku jenengan termasuk pengalamane napa teng pondok niku maksude. Kegiatan sing pokok teng pondok niku. Sing pokok niku lak riyen apa ini riyen pokok itu. Kan cara olah kanuragan diwarai. Nah, Latihan apa ya? ilmu teng pondok kan Ya diwarai, tapi Nggih. ngilmune iki biasane ngilmu kek. Oke. Paham? Dereng. Ngilmu kek niku cara kitabe ngono iki kan kabeh niku di aliran pesantren, boten kejawen. Nggih, Jadi nggih. yang ngono cara kitabe Arab kabeh. Nggih. Jadi kaya ngilmu kek ini cara main dhewe ngono ya wong Jawa. Nggih. Nggih. Tapi dikemas nggih bahasa Arab ya. Tapi niku kemasan bahasa Arab. nggih. Ini niku tanggung setiap pesantren membarun kabeh niku mesti diwarai ngono kuwi. Ilmu kek. Oke. Niku yang ngono kuwi. Asline kek niku napa? Lembute ilmu. Nggih. Lembute ilmu. Nggih, nggih. Jadi wong sing barang sing ora ketara ki istilah iki iso dionekne. Nggih. Nggih. Saiki sampean ya ngomongnya Gusti Allah. Saiki Gusti Allah apa ya ketara to? Mboten. Lah iya, kan kerap disebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan sering disebut. Nggih. Jan. Kan ngono kuwi. Wis cara bahasane ngono kuwi ngilmuke. Nggih. Suka dukane teng pondok niku cara bungae niku pripun nek susahe dong pripun wonten. Mbak Cep. Samang critane ngono. Ya susah lah duwe. Arep ngrokok. Saya ngono kuwi. Susah ra duit lah ya. Ah, ora duwe. Karo kiriman rong teko. Makanya ngono kuwi. Dadi ngono kuwi susah larang duwe terus terang. Masalahe yang ngono ki aku mulai awal merokok terus terangnya mulai ngaji mimbar. Nggih, nggih. Mulai ngaji mimbar ini memangnya aku ngerokok kuat. Nggih. Cah-cah ki kabeh ngerokok kabeh ya. Nganti diseneni karo lurah pondok. Nggih. Ngono kuwi. Diseneni. Lek gurune sing teng mriku niku termasuk sing riyen ki ambak termasuk lawasane sinten liyane Pak. Jainuri sinten Pak? Cep. Lak sak rohku sing paling tuwek niku guru lak Mbah Yai Samud Jubat, Nggih. bapake Gus Parit iku. Nggih. Ya ini. Tapi lak guru sing tuwa niku saelengku ini kaya sapa iki? Mbah Jamali, Oh, barang nggih. niku. Tapi lak saiki sing cek sugeng niku Pak Kamti tak sugeng menawi Pak Iya, iya. Januri tak sugeng. Nggih, tasih Pak. Ini ngoten aku. Tasih. Tapi lah alumni sing pertama niku kula mboten tek kenal. Marai roh kuwi kaya mitra ngono kuwi. Roh kuwi wis dadi guruku. Oh. Kabeh niku. Nggih. Cerita-cerita tentang pondok misterine apa, Pak? Lek kaya Lirboyo kan tau enek gendruwo mau ngisoni Lah jeding. oh, ngono kuwi. Lah kono ki anu sing paling akeh niku Jim sing jahil karo santri. Nggih. Jadi lah santri niku yang pondok niku istilah iki ping pisan ki ya goblok. Nomor lorone iki dasare ki wong ing lamunan. Iki gampang kena. Ngono iki. Mare aku ngene tau duwe santri yang ngono memang enek sing kena kan. Baik santri laki utawa santri putra. Anu Perempuan. putri. Ini eneng kene. Mare iki wetengene pondok nika sing kulon
Ma pondok nika sak ngoten pinggir Pak. Nggih. Dan niku ya iki urung mulane cerita. Iku nang Harun iki kan yo jarang karo kenal sing kuat. Nggih, nggih. Iya ini pas ngaji Cik karo Mbah Harun ini tahu ngitung kiwa tengah Mbah Harun ini rondone piro ngono gitu. Wah kan ngono. Tapi entek niku lanange entek. Enggak kuat. Termasuk ngoten niku anu Kang Sip. Termasuk lah jenengan cedhek. Selain jenengan niku termasuk ya sing mondok teng mriku niku ngaji teng niku rangkaian sing tebe-nebe napa sak wilayah namung sak Blitar ngoten mawon apa carop-carop ing pundi mawon. Sumatera, Sulawesi, Oh nggih nggih nggih. Cirebon, Nggih. Sepan niku kuatah. Nggih. Pokoke sing mboten enten sak roh kula niku lak Indonesia niku daerah Irian namungan. Nggih. Nggih. Irian Sing sing mondok niku. Niku lak daerah niku. Intinya sekitar kono akeh rondone. Yo pondoke Mbah Yai Harun niku pondoke kecil, Pak. Heeh. Tapi yo lak nyang kono ki gur diomongi karo yaine tak mulai. nggih. Nggih. Kuwi mangki cara aktivitas nyang pondok ngene mangi kon praktek nyang omah. Karo lak belajar nyang ngono kuwi sing ikhlas. Gur ngono kuwi tok. Nggih. Dadi ora dirah pintere. Ya alhamdulillah aku krungu kabar, Pak. Sing kancaku Sumatera niku enek sing di pesantren. Kula gumun. Alumni mriku. Nggih, kanca kula. Nggih. Niku gumun lho. Ya wong e lho. Pinter. Ya begare turu kok. Lah niku kan ngene ya. Zamane Mbah Jamal niku kan sing anu gurune. Ya gurune niku. Jamal lagi tiap pelajarane dhek niku masine niku disukani kula. Kan mimpi zaman biyen kan masine sistem masih celup. Nggih. Nggih. Saiki cah cilik ora ten. Ten. Cuman biyen tak ten. Nggih. Lah niku nganti dilokne. Weh. Yang pondok penggamu kok Gur. Anu turu ae gek nyambut gawe ae. Ora ngaji. Jopo wis iso baca mali meneh ngono. Lah aku ya maklum ora. Lah kuwi kancaku blak iku. Iku namane Jiman. Nggih. Mataram. Dini kula pas ngarep yang Sukorejo iki kan wong iki ngomong iki. Pak Jiman yang kono ngomong di pesantren. Nggih. Tapi ya ini wis tau moro ngomong Sukorejo iki tau moro. Karena ya intine momene jenengan duwe putra ngaji niku momene ku ngaji pahit manis niku kon rasane kanthi ikhlas. Wis ora usah dadak anu piye ya. Niku kowe lak mustane dadi apa? Nyambut gawe piye? Ini ora pun sampean pikir. Namung lak ngamanati lare mengke lak ngaji pahit manis sampean rasane mawon kanthi ikhlas. Namung ngoten to. Nggih, nggih. Niku namane yai namane lak ngono namane. Dadi ora mikir niku pintere. Lah kula niku ngumun lho ya, jamane ngaji niku. Terus terang Pak, aku lak ngaji lak melok ustaz niku ngaji pul, Pak. Nggih. Ngaji pul. Dadi bandike mandeke Mbak Yai Harun niku mulai sore niku teko nganti jam 2. Nggih. Padahal niku anak pelajar dinya. Bengi niku anu melok ustaz bengi niku. Ya kowe Pak Januri, sama Lombo, Nggih. Pak Onson, Pak Andi niku kula melok. Mriku ngubeng. Kula ngubeng. Dan balik nang mriku meleh. Nggih. Ya lah satu Muharram ini lah menurut Jawa karo istilah iki Islam. Nggih. Niku bersimpangan, Pak. Gimana berkono aja? Pak, menurut Jawa Nggih. ini kan nerak cara ngomongnya enek wong kegiatan kan nerak galengane tahun. Nggih. Tapi lah menurut
Islam jenenge Muharram niku kan dimuliakan Allah. Nggih. Lah niku malah tanggal tunggal niku kan kon ngalami poso. Disunatne poso. Tanggal kali ngasuro niku disunatne poso. Ya, jadi sing jenengan nglakoni sing Muharram niku enten kemuliaan. Nggih. Jadi bidane namung ngoten niku. Nggih. Jadi ngomone jenengan ngenekne iwan utawa ngenekne buka rumah yang tanggal 1 Suro. Niku lak menurut Islam niku sae. Malah. Lah niku mulan sing mulia. Dimulyakane Gusti Allah. Marai menurut riyen ceritane niku lak zamane perang niku jenenge 1 Muharram niku leren. Leren perang. Mergo niku enten bulan sing mulia. Lan dadi niku kan enten ana to, Pak. Peristiwa agung. Nggih, teng 1 Muharram niku. Peristiwa agung kaya dene Nabi Adam diterima tobaté karo Gusti Allah. Kaya Nabi Ibrahim dilepasne saka geni nalikane dibakar niku kan teng bulan Muharram. Niku kaya Nabi Musa niku dilepas saking Raja Fir'aun niku kan 1 Muharram. Jadi intinya pokok 1 Muharram niku bulan yang dimuliakan Allah. Dan niku napa niku kudune ngekeh-ngekehne awedi ngamal saleh. Pengertiane ngoten niku. Wes,